Terus harta pawono teng ranu gresik karsa Tresing karsa miwadene kanyut Manisira ing Gusti Sita Takung Sita Takung ing narmata teka tansah dadya jagat karana sinan tondo kawisisaning busana sono sinawung lang blok wis temasih tantun lampahing Buddha jinandur tutur katela tula-tulat milap ing paradya winusita prameskara karo radya ing jaman Purwa pinanti tame lalata mangkat kapasraning Gumita tanpa nengging pralambang patumpa-tumpa marma panggung sang murweng kota sebebiar dumadining wayang Purwa anenggih punjuta wonten kaeka Adidasa Purwa minangka purwakaning kandha katingal ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu soroting Sang Hyang Surya Candra Daru Hyang Kartika sarta tutute jani pandhita kang lagi mesubrata ananging datan kanjeng ing grepeting dalu mangke ingkang imbang-imbang ana tan sami kejawi mung gemlaring kayawangan Suralaya ya Junggiri Kailasa ya Junggring Saloka ya Paku Jamur Kataliwarna Suralaya sura tegese jiwa kang wis ngancik tataran luhur Dinilaya tegese jagat yen ing mriku sasananing titah kang wis ngancik tataran jiwa luhur Stula sarira dumunung ing jagat wadhak Lingga sarira dumunung ing jagat kasukman dene para titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur wiwit saking prana salira minggahing ing mana salira tumunten kama salira budi salira wekasan atma salira inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayiwangan pramila sinebut kayangan Junggring Saloka tegesipun inggih mriku inggih menang nedahaken kiblating panembah sinebut Junggiri Kailasa tegesipun kayangan ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar Paku Jamur Kataliwarna tegesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti senajan kata kayangan ingkang gumelar inggih punika Sulindra Bawana Nargadahana Swarga Maruta Sela Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra Kaca Ngirang lan sapanunggalanipun nanging datan kadi kayangan Suralaya
Jering mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang rubutan menang rubo menang wasisa tan menang winasisa ana padang dudu padanging rina ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan ambuga ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salib saben-saben namung kaprabawan kukusing dupa menyang ratus garu rasa mala ing ngamrik mangambar-ambar gondo arum sumebar wae prabawa rasa mulya tur dasare sinembu pajawaning Pramana Wasumitra ingkang sami ngrepekaken kidung puja mantra rahayu pramila tatanamu kalamuning kayangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane hamung tata tentrem suka raharja lah sineta wawi ingkang dadi gunaning kayangan Suralaya mapan wis ana pilane dewi-dewi yen kethek pragusa buta raseksa pendhita pemarap Narendra jejuluk lamun diwenang gawe wisik pinetap dosa namanya dosa 10 nama wis mestani wisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Nata ya Jagat Karana ya Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Caturbojo ya Nilakanta ya Giripati ya Pasopati ya Sang Pasoprabu ya Sang Hotipati ya Sang Purwacarita ya Sang Purwakanda ya Sang Manikmaya bila jejuluk Sang Hyang Guru ingkang mengkuwerdi dadi panutaning panembah titah pujangkara pawisik Sang Hyang Jagat Nata Jagat Pratingkah ya Jagat Karana lapet Sang Hyang Guru ngasta wenang miwiti gumlaring pranata ing jagat raya tuwin wenang Hapurbawi sisaning bawana pramila wisik Sang Hyang Caturbojo lapet sekawan astaning Hyang Guru dene wisik Sang Hyang Nilakanta punika minangka pepenget bilih tenggo ira Sang Hyang Guru sinung ciri belang wisik Sang Hyang Giripati Pasopati Pasoprabu krana Sang Hyang Guru ngratoni para dewa-dewa Hapsara Hapsari Widodara Widodari mila wisik Sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda lapet Sang Hyang Guru ingkang hamurwane lakon ing jagat raya Sang Hyang Guru ngasta pusaraning kadewatan mangrih para durandara dewa watakna tuwin para Hapsari adhedhasar adil para marta Soma Deda Dana Denda liwit datan ambau kapining lambahing pengadilan nindahaken dana wesiasat wedine-dine sinten ingkang tuwa ing sesanggeman datan mangro ing panembah yekti ginanjar sakmurwate ananging senadyan garwa putra sanak kadang nyang mitra sutresna mongko weya ing sesanggeman dasar luntur ing panembah sigra pinapratan pidana datan wigih areringa pramila sangsaya sumuyut para Jawata ming Sang Manikmaya hingga awit saking luhuring wibawa wau lamun kacarita luhuring wibawa Sang Hyang Jagat Nata tuwin wiyaring Prabawa para Jawata kaya saratritanana pedhoti pinunggal kang kawi cariyos hanyaring mangsa palguna nuju hari sama manis Sang Hyang Guru kepareng yosini waka wonten madyaning bali araras martya pundha manik lenggah madyaning dampar sila kandha waru binangun sesempek babut permadani awarni jingga pinrada sesuluman benang kencana cecawe cakrik puspita sinebaran sari-sari giranda-wida licah jebat kasturi gongas gandhanira nganti ngebeki jroning pasewaken Hyang Guru kepareng ngrasuk busana kadewatan kang sarwi kencana mulya sinasapan baludru edi meles kang sarwi mulus pating galebyar pating calorot rebut proba lawan prabaning Hyang Candra tedhai pulun Bathara Guru kaya para Hapsara Hapsari kang samya ngampil rerenggan upacara ning kadewatan duwene dereten kasuwargan kayu klebu dewa daru tebuk swasa gedhang mas pupus cindhi puspita panijata kencana lombok tirong kang isi mutiara sarta datan kantun dedaharaning para Jawata pelemperting pertangga jiwa yang jambu dipa nirmala lah sintawa ingkang kepareng nyaket sowan mangarsa tanah sanes amung kami tuaning kayiwangan Suralaya Jawata ing sithik pangudal-udal pewisik Sang Hyang Narada ya Narada dadi ya Resi Kanika putra ya Kanika Resi
ya sang Watek Resi, ya sang Resi Gono, ya sang Diwersi. Bapak lamun sang Hyang Naroda ingkang kajumenengaken dadya Parangpara. Krana tuhupana ing paningalan te panggrahitane, turta Mahabeg Brahmana. Dadanama mangun puja Basuki ning Sagung tumitah sumambung pungkur nenggih swanira praptanira. Putranipun Hyang Guri ing angka sekawan. Jawata ing Slendra Bawana wisik sang Hyang Indra, ya sang Surapati, ya sang Sakra, ya sang Resi Upadya. Lenggah mabukuh amari kelu wadra tumungkul yayakon jema Bantala. Sumambung pungkur dewaning pepati nenggih sang Hyang Yama Dipati ing wingking andher blabar. Sangganing para Jawata yaya samudra rup ing kedaratan jejel riyel rawet pipit prasasat atopan dengkul datan pusala. Parandene tidhem jinemadyaning pasewakan kayangan Suralaya. Nadyan gegodha ngantaran obah sawirana datan wampah. Ing kabeh sumpung swaraning gamelan Lokananta tinabu para Jawata menyang rangkin keplok pepinjalan miwah pangliking Waranggana para widodari. Dados sakuling mangke kawis tingal sawanipun dewaning panggoda pangrencana pukulun Sang Hyang Pandya Bathari Durga. Dadya gragapan Sang Nata Sang Manik Maya wau siga perwani pangandikan mangko jining pangandika ing dereng kababaring lisan. lan sembah miring ulun ngapur barisang morbeng rat Om sahanan ingkang mringkanang sing kasih buka kang sawebung
Sretenon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspeteng Udana Miang Panjra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Narawaka Obro Prabanyo kang merat kenyaring tejo laliwaran lerki laci sering dadu wimbo kekondo amre tiuping maruta mando sabaran mangambar kongas mangko darajating praja
kalian wasunya ruri ora mangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sarjana kayungyun kala tidem tandaning mati andayeng rat ning karoban rubedo